Srana semu bangwang haruna kadi netraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanegara saketer kinidunganing kung lir wuwusing wene panca pungkasaning dina kaping 15 Sura Sudira jayaning rat swuh brasta tekaping ulah Darmastuti Narendra Agung tetungguling para Pandhawa Sri Puntadewa ingkang budhalake kasampurnane ingkang paman Mandaraka nenggih Prabu Salyapati minggah ing tepet suci warandene ora mendha malah saya ndadra mencorong mripate kaya singa barong Narendra Agung ngestina Sri Duryudana Somadang jagat tukungo paneng sapucak ing ukir para bapak kang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung nuwun sewang nggih anak Prabu Jaka Pitana monggo platuri paring dawuh supados ingkang paman plasa jenar saged amatrapaken diri nggih Paman Patih Haryo Sengkuni sampun kathah senopati lan prajurit ngestina ing dados kurban ing Tegal Kurusetra inggih leres kasinggihan dawuh paduka pramila monggo samangke enggal nindakaken reka daya rekayasa kangge ngawekani lelampahan menika caranipun kados pundi paman nun inggih kanthi cara nindakaken karti sampeka kinarya ringkihing para Pandhawa bebasanipun kena iwake nanging aja nganti butek banyune Bratayuda jebul sanes cara ingkang trep kangge nyirnakaken para Pandhawa lajeng kados pundi kedah mawi cara mbidung api rowang etok-etok ngaku kalah kalian Pandhawa nanging menika kangge miwiti damel cara enggal malih gandeng nalika Pandhawa kalah dadu lan negari Ngamarta paduka depani dangunipun 13 taun tegesipun kawula Ngamarta sampun kulina gesang kanthi tata cara budayane para Kurawa tiyang Ngamarta sampun kecalan jati diri sampun kula rusak budayanipun sampun pecah kerukunanipun dados
Nadyan mangke Ngamarta dipun pangsulaken dumateng para Pandhawa nanging tata carane urip kawula Ngamarta saged kula kendhaleni. Yen kawulane wis kelangan rasa kabangsan lan rasa panunggal, tartamtu negari Ngamarta badhe kropos lan ringkih satemah gampil dipun rebahaken ora perlu nutukke Bratayuda ing mboten wonten ginanipun menika. Kadang muwaran dena becik besok mendemo baris Paman Patih Haryo Sengkuni kula wonten dawuh nggih. Kula percaya teng donya niki mboten wonten wong sing pinter lan sugih akal ukil sing ngungkuli sampeyan. Nanging sampun dados sumpahe Duryudana. Kula wegah teluk kaliyan para Pandhawa isin disorak karo wong sak jagat. Sampeyan gawe reka daya mung padu-padune arep endo saka jejiban. Dinten iki kula mboten butuh rekayasa nanging kula butuh senopati kang wani kurban jiwa raga kangge ngreksa kawibawan Ngastina. Ngibaratipun geni Paman Sengkuni ingkang ngurupaken Bratayuda. Kula wani netepaken Bratayuda menika karana manut kalian sampeyan. Sasampunipun Bratayuda dadi lan kathah nuwuhaken pangorbanan sampeyan arep selak, sampeyan arep endo saka sesanggeman. Mangbuktekke kasetyan lan jiwa kaprawiran sampeyan. Mang maju dadi senopati, ora ketang siji mang cangking ndase Pandhawa. Menawi paduka merintah dumateng ingkang paman kados mekaten mboten langkung namung badhe ngestokaken dawuh. Dinten ingkang kaping 16 menika Sengkuni badhe madeg senopati. Kula badhe mbuktekaken dumateng tiyang sak jagat lamun to kasetyan lan katresnane Sengkuni dumateng Ratu Ngastina menika mboten saged dipun sangga miring. Kalilan kula nyuwun pamit badhe medal kali Cingcing Guling supados kula bisa jaya wonten madyaning Tegal Kurusetra nggih.
Ya bala Pandhawa biyaga mulung mangung siring sata Kurawa. Suramrata Jayamrata kirebuten aku. Sayuta mara saketi wuryampyaken kaya wong jala rebuten kaya menjangan mati. Ora bakal gigrik wuluku salamba ayo Werkudara. Yen ngaku satriya perwira tandhing ana senopati agung saka Plasa Jenar iki Bandara Rekyana Patih Harya Sengkuni sing magut yuda. Wah, Petro Nun sing tak enteni ya iki. Pripun? Sengkuni maju perang dadi senopati. Alah kok iso perang? Mripate Sabang kaya ngono arep perang. Ora mbejaji babar pisan, mboten gondra sepira niku wau. Pokoke Sengkuni sepira to, yen kon omong pancen Sengkuni ku pinter. Anggere teng pondokan wah kocah mboten enten enteke, lek anggere teng panggung. Petro aku ora guneman karo kowe. Kula nggih mboten guneman kalian jenengan kula kalian Ndara Werkudara, Dik. Aja kowe nyepelekake nyias karo Patih Harya Sengkuni. Sengkuni sing wingi-wingi beda karo saiki. Merga iki duwe kaprawiran, duwe kadigdayan rakna sinangga enteng kadigdayanku. Yen pancen kaya ngono, joget tak kendangi. Arek ngejak cara ngendi kowe? Tan wurunga ketangger Patih Harya Sumak kokop getih mumudar kowe Werkudara. Merem yen pas gamelan ramuni, lek muni ya tetep tanggung jawab, Pak. Werkudara ayo. Sawangen ki nadyan brodol ususku muncrat getihku.
Ning Sengguni ra iso mati le, sawangen melek kowe. Jenggelek tangi maneh. Apa? Werkudara kena kowe menang karo Dresasana, kowe menang karo Kurawa liyane monggo. Yen musuh karo entek kowe nalarmu kowe le. Sengkuni kok dijarak. Ken wingi nggih dolanan karo Dresasana, dolanan karo Durmagati. Pentungi gawe gada bareng jenggeleke lalik. Lek saiki aku dadi lakon le. Kok nyopo melu-melu. Malah cangkemku kena kuku. Lah iya mula lek arepe sangga wangi kukune diketok isik ora. Senengane kok. Gumun setahun jembleng serendeng. Napa? Sengkuni. Ya gene. Ora mudar-mudar. Saben-saben tak tibane kuku. Pancanaka mudar jenggelek urip meneh. Muak aku. Perang ra entuk muak, ra entuk bosen ngoten lho. Dene Senopati iki ya golek limpe, golek cara men iso ngalahke mungsuh ora njur ngoten niku. Bingung tenan aku. Wong musuh karo buta gedhe-gedhe kae cucuk musuh Sengkuni wae gilani kaya ngono. Butane pun mboten iso gedhe sakniki. Anane nggih Pati Sengkuni gelem Sengkuni, ora gelem ya Sengkuni. Petruk, Nun, bapakmu neng ndi? Bapak sinten? Bapak Blitar napa Tulungagung? Bapakmu klampe sireng ya karang kadempel kae. Oh nggih. Semir to? Iya, Ken pripun? kawanan rene. Oke. Aku nyapa to? Aku salah kuwi apa? Lah aku wis omong to, sampaki ra ngangge rebab, ya to. Aku iyat-iyut karo Petro ngerti-ngerti dijunjung kok. Ngono salah sing junjung apa sing nglakoni ngene? Itu lak kongkon goleki Semar teko kene diapuri Bagong ora. Lah dudu salah Betal lek ngono sing salah ya Petro ora. Petruk, Nun, salah. salah pinten? Wah, guneman ngono. Semar, Oh nggih. Aku le, rasa. Nyuwen-nyuweni Mas Garing arep nyapa. Aku tampil pentas lho, rasa pentas. Lah metu gara-gara tok le, ora metu apa-apa le. Mun iki mawon. Nih, bapak teng mriki niki. Niki ya gandeng niki ya lurah kudu ditata kanthi apik. Tansepane teng mriki. Aja kok anane turu tenan iki kok. Krokane wong elek. Bapake lumah ning karepe piye?
Padosi. Sapa? Ndara Bima. Endi? Mburi sampean. Sampean mencari saya? Ya. Kamu itu apaan sih? Ngalih-ngalih aku ngalih. Ora tega aku jarike kaya ngono pradan iso kamu mau apa? Enten apa, Den? Sengkuni. Sengkuni pripun? Pramudar-mudar. Saben-saben tibane kuku Pancanaka mudar jengkelek urip meneh. Bosen nganti aku. Riyen. Nyingkir. Jenjing langit kelap-kelap paton lir kincang inglis sang mawe kandrung sabarang kadluwung nirmaya kemayu. Suluk cara ngendi? Mangkunegaran. Mangkupurel kuwi ora. Maju senengane. Kene lagi nteropong mundur. Ngeten Gus. Wah, liwat mir. Ndara Bima nuwun sewu. Kula tak crita nggih. Mestine sampeyan kemutan nalika Pandhawa Kurawa taksih lare riyin nate rebutan Lengatala, nggih ta? Lah, sakjroning rayan Lengatala, Lengatala wau kutah wonten ing Jrambah. Pandhawa Kurawa do bingung lajeng Patih Sengkuni niku gulung Lengatala satemah bisa nemplek wonten anggane Haryasuman wiwit saking pucuk rambut nganti tekan jempol sikil. Mongko dayane Lengatala kala wau sinten kemawon ingkang badanipun kawratan Lengatala boten tedas gaman menapa kemawon. Aja kok gaman marcapada nadyan gaman kahiwangan boten badhe tumama. Mila nadyan mang tibane kuku kacamata sampeyan. Pancanaka. Napa? Pancanaka. Kacamata. Pancanaka. Kacamata. Kon. Kliwon. Aja ngentahi iki pengen danyel ngentahi. Mari wis ra. Mboten iso ndayani teng Patih Sengkuni. Namun ada niki mangke ndang metu dinosaurus barang niki. Enten sebagian tubuh Haryasuman yang tidak terkena minyak bulus. Tolo. Nenggih ingkang mapan wonten ing niki saru, mula kudu kula bisikke. Aku bisi ana. Mang rada mangklung. Ayo. Tetep mboten tekan. Mar. Iki lambene popoken lambe kuwi. Kuping kok lambe iki rada mundur lho. Tekeli terus. Wonten sebagian yang tidak terkena Lengatala. Nggih ingkang mapan. Rene. Wonten ing bubur. Opo? Cantuka. Wadidak. Ora dong. Wit. Mosok kuwi. Nggih yakin to nggih niku. Woyo. Ojo melu kuwi. Tenan
niku kula mboten ngapusi. Waton nggih niku mang tibane mak blus ngoten. Niki mangke Sengkuni sekarat. Ora omong mau-mau. Apa ta sing dibahas meng apa ta, Druk? Mbuh aku ya gur junjung Semar. Alah gayamu mending ngono kuwi lho, mending anggere nek bab sing penting-penting aku ora diomongi. Apa mau? Niku pengapesane Patih Sengkuni niku lho. Lah ya ning ndi pengapesane? Sing ngerti ya Bapak Semar karo Ndara Werkudara. Mula Ndara Werkudara ndang cancut tumandang makarti kados mekaten. Lah apa to? Keringkiane Sengkuni pengapesane ning endi? Ora yahine mosok arep ngomong kowe ora. Senengan. Ya goleki yen pancen wong lantip ya kudu digoleki dhewe. Ora ngerti kowe. Aku sing kok kaduane krungu kowe cedhek bosok kupingmu. Krungu ya kena krungu. Sing dibisikke Semar karo Ndara Werkudara. Wae ngerti wae ngono. Mergo iki angine pas ngidul, aku nang kidul. Mosok? Iya. Keringkiane pengapesane Patih Sengkuni. Mapan nang endi? Mapan ning Cengel. Mosok Cengel. Garenge apa kena digugu to? Truk. Apa? Mosok ning Cengel. Apa to iki? Omone apa to iki? Pengapesane Sengkuni lho. Jare gareng ning Cengel. Gareng digugu. Jare mak angine ngidul, gareng mak sruwing krungu. Ya angine pancen ngidul nih gareng ora ngrungokne. Kenek angin dhewe malah mak yut ngono garenge. Ngono nek percaya, wah sing digugu sapa yang ngene iki juran. Petruk, entene kula. Petruk nembe ngaso. Ah, sapa iki? Gareng. Piye iki, Rek? Sampean wong tuan anak telu barang ora pengalaman babar pisan. Niki jarike iki mangunggahke mriko riyen mangsilake. Mangke lak cetok. Balik ngeneni kula malah mak yut ngoten kula. Nyebul-nyebul dhewe bareng balik malah ngantuk dhewe ora. Iki lho mang mrikane. Amit. Mesam. Ya ini ora. Melat. Sing endi to, Reng? Kuwi ngono. Senengane ora. Ndur dikapake. Nggih niku lho nuwun sewu. Niku senan kagungan iki sing tangan sing mburi iki niki ampun nggih nyekel Sengkuni. Ning niki mang sameptake mang siagake ancang-ancang sing rusa bar niku mang cubleske teng mriki niki. Nah, mriki niki. Pun mesti Sengkuni sekarat mboten kiat mangke. Iki. Nggih, mang pirsane riyen ben pas engko. Cuasanu kleru geger. Aku ora mentolo. Dheke blater mesem karo aku. Aja nggugu wong blater. Blater ora randang dipateni mangke omone jagat randang ilang.
Kang Wirang nyaur Wirang. Kang Parti nyaur Pati. Ing kene dalan patimu. Ing paunggahke kok muni. Nggih kaya suling kok niku kok. Kowe dunggane suarane iso Putar. ini ah ya ah ada ya kemana di mana baiknya itu ini kesini saja. Wow, Bagong menus tenan kok. Gilane tangane le gradil kaya ngono kuwi. Caidan niku mangajan.